Harjo Wijoyo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siap, mengke bablas ke titip tresno, Dik. Seliramu sekar melati, aku kombangi Damsari. Apa nggih Mas Wadina Wibowo? Upama seliramu margi wong manis, Pak Bambang bakal nglewati. Jagat raya kalingono bukir lan samudra, ora ilang memanise aduh dadi ati selawase. Ayo Dik Rene dia tak dudu inggon. Nyampe enggak Pak No? Saiki bapak-bapak panitia joget. Oke. Tibalah saatnya. Bagian sini ya Pak Wagino. Assalamualaikum. Baji. Denul, di sini banyak mangga. Pak RW, assalamualaikum Pak RW. Nanti lagunya apa? Pak RT mana Pak RT? Nalikane ro ing dalu atiku lam-lam sira wong ayu, ti ora bakal lali laken. Manggoro kok besar pekalongan. Aku matur sembahan. Pak RW lagunya apa Pak RW? Bu besan purnama nanti. Upama seliramu sekar melati, aku kembangi Damsari. Upama seliramu margi wong manis, aku kang bakal nglewati. Jenol
ini apa Om? Rasanya lagu apa? Oke. Terus podang kuning deng dek, podang kuning. Pak sinten ki asmane? Mas Boy, oke. Masalah ke Mas Boy, podang kuning. Nalikane ro ing dalu atiku. Mangga Pak, lam-lamen sira wong ayu. Nganti mati bakal lali. Lakai lintange maku podang kuning. Sebanun ya Pak Boy nggih. Mas Alek yo jaket Mas Alek. Om yes ya. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran golek ising tak sayang. Mobang-mobang miteranggon ku golek ora krasa esuk awan dadi bengi. Soko
sembah nuwun. Siap. Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Alek. Pak Alek. Yo. Alek Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng tawang mangu. Lingsir srengenge ana kene Dik bawa nunggu kowe ayo Dik Nul tak SMS ra balesi yen tak telepon malah kok pateni apa? Aku ora bakal teko. Oh, Dek Nul. Niku mengke wonten ada Pak RT, ada Pak RW. Lagune anu Loro Ati Loro. Ya, kowe iki makake aku ning kene Pak No. Lah iku aku nek rono janjane kowe ning mlebu sedeng ayo Dek minggu sing tak tunggu wagino kowe ngajak ning tawang SMS balesi yen tak telepon malah tok pateni mangkel aku yen kepethuk minul bakal tak ciwel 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 ciwel
Dek Nol aman ora? Hah? Aman ora? Cemlekit. Cek? Cemlekit. Yang penting kamu sudah minum pil KB. Sudah minum pil KB belum? Janjane kowe ning endi wagino. Gelagatmu. Gelagatmu Bawiro. Sanjang yuki ati. Ayo yo. Atiku sujana. Lorati loro ya Dek. Monggo Baji. Ayo tarik. Mas Mulyadi Mas Santo Wandoyo. Sehat-sehat Mas Mulyadi. Ayu Indarani. Yo yo yo. Aku ora ngopo. Kurang suke pano. Dadi wong priya. Ora ngopo aku iki nggone tresno. Ening nyatane sliramu nglarane ati. Ayo yo. Gawe kelo aku ora mbok larani. Minul Sampai bawah. sampai bawah sampai bawah sampai bawah. Rono lek. Ibu-ibu kita joget bareng ya Bu. Semuanya joget. Semilion tresno aku apa dheweke. Wes bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga wes sesuwun mugi penggalo marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajab dina wengi